Iki katuran minggah dhateng penyanipun, monggo Bapak Bupati, penyanipun Bapak Grengseng Pamuji Widodo. Ya, truk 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 truk. Monggo Bapak Bupati. Sing sayuk, sing rukun. Elah, oe. Kok malah sing metu Kang Guden. Ngetan balik kulon apa setyane Mbak Elisa, Mbak Tatin, sinambi nunggu. Nenggo menika gandeng kala wau panitia jadipun sampun paring sasmita teng mriki. Oh, nggih nggih. Jadi Pak Bupati badhe miyos ning menika derengan. Ah niki kula tak omong-omong kali Mbak. Niki Mbak Tatin. Mbak Tatin. Kene Tin, rada rene kuwi. Maju. Wis suruh tak jak omong-omonge. Ket mau ora omong berarti ya. Ngaturaken Apa? Sugeng Riyadi. Lo mau kan wis. Kapan? Iki mau lho. Wis aman biasa. Iki kowe akeh dosane. Sapa sing akeh dosane? Kowe, Kowe sapa? Tatin. Karo? Ayo karo sapa-sapa utamane karo aku kowe sok unek-unekke. Heeh. Ya muga-muga iki dosane do dilebur dina iki ngapuran-ngapuranan. Muga-muga kowe ya paringi bagas waras, Amin. panjang umur, Amin. saya lancar. Kowe ndongake aku apa? Nggih kok nggih Mbah ta? Nggih Pak De, Ah. nanten ugi kula tiang cilik. Tiang cilik. Sakmene kok cilik. Bocah nom. Bocah nom maksudnya Ah. bocah nom kata lupute kalian panjenengan kula nyuwun agung ing samudra pangasami. Ya. Mugi Pak Jumbo tansah pinaringan sehat. Amin, amin. Lancar Amin, rezekine. amin, nggih. Terus seduluran sak lawase, Nggih, nggih. amin. Nggih, wah jan. Ah ya ngono kuwi lho tok. Sing tak jaluk dongane kaya ngono. Kene lho. THR. Eh, THR. saiki luwih sugih kowe timbang aku tak dani. Kan apa nek ngene kan beda. Kowe iki ora nrimo karo peparinge Gusti Allah. THR iki turene. Ning Pekanbaru aku ming pisan kowe pindho.
Kuwi rezekine dhewe-dhewe tak Ah, dene kok njok THR aku. Ya ora apa-apa jenenge wong tuwa ngenehi karo bocah iki rak ya ora. Iki salam pakai THR lho ono loro lho. Kuwi itu bukan uang murni dari jenengan. Heeh. Aku njaluke sing murni saka dompete. Oh, ayo kuwi gampang kok. Engko nek Kok pancen gampang? kepengin murni, kepengin sing murni, wah pokoke nggon aku kuwi apik. Aku kuwi giwang kuwi anakku murni kuwi. Maksudnya apa? THR lah. Kok tekan Mbak Giwang Giwang? iso tak kei THR anakku kuwi. Oh tak kira kok meni murni kok dadi Mbak Giwang dadi sapa? Lho, Bapak Bupati sampun kepareng miyos. Sampun? Oke, sampun. Dereng. Nggih, monggo. Sampun. Bapak Bupati sampun miyos monggo, aja. Bapak. Turuk. Mbak Elisa ngantek malih. Mbak Elisa jumeneng maneh Mbak Elisa. Gerti selingi halal bihalal. Wonten panggung kemawon, Bapak. Wonten manggung mriki, Bapak. Bersama masyarakat, bersama seniman, seniwati. Tepuk tangan, kagem Bapak Bupati. Tuk tuk tuk. Sugeng dalu Bapak Bupati. Sugeng pepanggihan. Kepareng kula ngaturaken minal aidin wal faidin sekateng kalepatan kula nyuwun pangapunten ingkang kathah dhateng nipun Bapak Bupati. Nggih. Persoalan purwon niki kula. Nggih, bagenipun gandeng yanipun sak menika dadi bapakne wong sak Kabupaten Magelang. Niki anak-anak sampeyan do duwe karep, do duwe gawe kaya ngeten. Panjenengan paringi pengendikan menapa sing bisane warga masyarakat ini do rukun, do dadi siji. Nah, ngoten niku. Salahe duwe bolo wong edan. Nggih, matur nuwun Ki Jumbuh. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu ingkang tansah kula hormati Ki Dalang Jumbuh saha para nayakanipun wonten Bu Tatin kalian Bu Elisa nggih. Nggih. Bu napa Mbak? Menika Mbak Elisa. Ingkang Bu menika. Oh niki Kula ya ingkang Mbak. Bu. Mbak. Mbak juga. Iya menika sampun ibu Nggih. menika. Menika wonten rencang-rencang kawula saking anggota dewan wonten Pak Ari, wonten Mas Joko, Gus Lani, Pak Islah, Pak Adit ingkang tansah kula hormati, Bapak Kepala Desa saha perangkatipun ingkang tansah kula hormati ugi para sesepuh bini sepuh Desa Pakis ingkang kawula mulyakaken dalah hadirin semuanya yang berbahagia. Matur nuwun dalu menika kawula sampun dipun timbali wonten dusun Pakis Kulon. Mugi kita sedaya saged dados umatipun Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang monggo samangke kita tansah tenggo-tenggo syafaatipun pidunya wal akhirah. Bapak Ibu sedaya kepareng matur kawula wonten mriki wonten dinten ingkang tasih fitri menika wonten sasi Sawal menika kawula atas nami pribadi saha pemerintah ugi tansah ngaturaken sedaya kalepatan nyuwun agung ingsih samudra pangaksama. Mugi-mugi kanthi
rasa saling memaafkan, terbangun sebuah hubungan antar sesama yang lebih baik, bahwa dan hari ini kawula ditimbali ting dusun Pakis Kulon menika dalam rangka merti dusun ya, Nggih, sinambi halal bihalal. sinambi halal bihalal. Nggih. Nek sejatosipun sangertos kula merti dusun itu adalah salah satu bentuk rasa syukur nggih, Pak Nggih, Dalang. leres. Rasa syukur masyarakat akan melimpahnya hasil panen yang itu merupakan salah satu bentuk perwujudan antara hubungan antara manusia, alam semesta dan lingkungannya. Sehingga harapan kami dari pemerintah daerah Kabupaten Magelang, monggo sareng-sareng sesarengan merti dusun kalian sawalan menika ya Mbak sesarengan bangun kegotong royongan, kebersamaan untuk membangun budaya yang adiluhung menika untuk selalu lestari dan menjadi akar perilaku, akar perilaku dan langkah yang akan kita bangun bersama-sama. Saya berharap bahwa pemerintahan Kabupaten Magelang nantinya bisa membangun lebih baik lagi dari yang sudah, pemerintahan yang sudah. Oleh karena itu tidak bisa hanya berjalan sendirian. Tidak bisa hanya pemerintah desa dan pemerintah kabupaten, tapi saya berharap semangat merti dusun dari Pakis Kulon menika bersama dengan spirit sawalan yang dua-duanya mempunyai nilai kebersamaan, nilai kegotong royongan bisa menjadi modal atau momentum dalam menjalankan pembangunan di Kabupaten Magelang. Magelang menika mboten namung saged diwastani setunggal kelompok, tapi semua kelompok yang ada di wilayah Kabupaten Magelang adalah semua berhak untuk bersama-sama dengan kita untuk membangun Magelang yang lebih baik. Maka oleh karena itu di malam hari ini wonten pagelaran ringgit wajucal. Ngoten, kelintu mboten kula Pak Dalang. Nggih, leres. Nggih, ringgit wajucal menika sumangga niki tansah ngemutaken kita sedaya terhadap nilai-nilai yang diturunkan, yang ditinggalkan oleh leluhur kita untuk selalu kita pegang sebagai pegangan dalam semua hal peri kehidupan kita. Terkait hari ini, maka peran budaya menjadi penting sebagai modal dasar pembangunan di Kabupaten Magelang. Sumangga samangke kita tunggu peran serta semua stakeholder yang ada di Kabupaten Magelang dari seni budaya, masyarakat, ulama, pemerintah desa dan semuanya bisa bersatu padu bersama-sama membangun Magelang yang lebih baik. Di akhir sambutan saya, secara pribadi saya dengan segala kerendahan hati, saya mohon doanya, saya mohon pangestunipun. Semoga saya bersama Pak Syahid sebagai Bupati dan Wakil Bupati diberikan kekuatan dan diberikan pertolongan. Amin. Untuk membawa Magelang yang lebih baik. Amin, amin. Makaten ingkang saged kawula aturaken menawi wonten lepat anggen kula matur kawula nyuwun agung ing samudra pangaksama. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Bupati nggih ngersakaken lagu mangke wakil dhateng para DPR DPR nggih. Oh nggih. Oh nggih, kajengipun ingkang nyawer menika Bapak DPR DPR nggih. Oh nggih, Cocok. Nggih. Nika mangke ditimbali Nggih. sing lemu kiambak nika. Nika tukang nyanyi. Penyanipun sinten? Nggih. Nika Gus Lani. Nggih. Niku Kamas kula mboten Oh, wani. ngoten. Ane penyanyi kang ngundang monggo. Nggih, monggo Gus Lani mriki tampil Gus Lani. Niki
Terus wonten wau sing pun order Pak Islah pundi Pak Islah? Kalian menipun Mas Joko Anarianto. Oke. Mas Joko so Pak Ari, monggo. Monggo DPR Nggih. mewakili Kabupaten Magelang sebagai Nggih. sedaya jumeneng. Monggo. Mas Adit, monggo. Duduk, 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 duduk. Monggo penyanipun Roko Mas Guslani, penyanipun Roko Mas Joko Anarianto, Roko Mas Ari, Bapak Islah, Katuran Jumeneng. Pak Adit, Oh iya kalian Pak Adit. Oh iya. Bapak Adit ini bualan. Monggo mriki Mas, monggo